Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri nyawadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nugraha saha sewilasane Gusti ingkang Maha Asih mugi tansah kajiwa kasariron mateng arsanipun sedaya para lenggah kakung Sumawana putri dalasan kula. Nuwun katur mateng arsanipun para pepindhen sepuh sesepuh jisimo ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Katur mateng arsanipun para pangemban pangbating praja tetuwangga wilayah ingkang menawi dados mantep-mantep ingkang kula dasih ingkang satuhu Habib Budi Darmo tatan kata lumpen katur mateng arsanipun sedaya para trahing sutresna budaya adiluhung ingkang tansah anggung memardi mardawaning budaya tulus sumrambah katur mateng arsanipun sedaya para tamu kakung Sumawana putri sanakadang mitra pitepangan ingkang pantes tampi ing pakurmatan langkung rumiyin semoga nuwun sesarengan kula dherekaken sami manungku puja mangesti puji-puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Gusti kang sumringkung Gusti ingkang hamur buah masih semuging sauring sedya gati purwa madya dumugi wasana samanggih mugi tansah lulus raharja boten wonten alangan satunggal punapa para tamu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula sakonco saking Mahardika Musik wonten kalenggan jiang sonten punika sampun kepareng sowan nuhuni dawuh panjenenganipun Bapak Lagiman sekalian Ibu Suprapti kinen samanggih Mahardika Musik sowan ngaturaken juga tolipur kunjur batang arsanipun sedaya para tamu kakung putri ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kalenggahan siang sonten punika wonten salebetipun dilaksana adicara walimatul tasyakur akikah Anjih awit keluarga ageng panjenenganipun Bapak Lagiman sekalian Ibu Suprapti anampi kanugrahaning Gusti ingkang arupi putra putri ingkang sampun katambi nuninjih anak Mas Aliana Arsya Pramudita kalian Alina Arsya Pramudita dan kata lumpen satripun kula sakonco saking Mahardika Musik sowan tempripun derek ndedonga mugi kang putri kekalih kados putri ingkang solehah ingkang migunani tumrap nusa bangsa saha agami ingkang karasuk lan Bapak Ibu para tamu ingkang kinurmatan teman-teman sakit keluarga ageng Bapak Ibu ingkang hamengga gati wantu-wantu awit saking duka pangestu Bapak Ibu para wonten kalenggahan sonten punika mugi adicara ingkang kepareng badhe kalampahan wiwit purwa madya dumugi wasana samanggih awit saking duka pangestu Bapak Ibu saged pinaringan kelancaran boten wonten pamangkin satunggal punapa. Sanjane para tamu kakung putri kang satu kinurmatan jangkep sowan kula sak kanca saking Mahardika Musik ugi makarya kalian Mahardika Audio Sound System ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Abah Siryono utawi Abah Gareng sowan saking Jatinemu Klaten bersinar ugi seneng guyung kadang-kadang saking Aming Project menika kepareng nyonaken setunggal buku sawiji katang Widwati saking Mahardika Musik dalam tepangaken Bapak Ibu kata-kata Widwati saking Mahardika Music ingkang sepisan wonten Dina Ayu Yuli Olala sekali kata Widwati saking Trucuk Klaten bersinar kalajengaken camanggih wonten Dina Ayu Bunga sekali kata Widwati saking Wedi Klaten bersinar langit ingkang pungkasan wonten Dina Ayu Gesi Asmara saking Jogonalan Klaten bersinar dan kata dalam pribadi ingkang derekaken sawanipun Mahardika Musik dari tepang dalam sis Abimanyu saking Prambanan Klaten bersinar. Tadi kan ingkang Widwati kasuwun pinak mangajeng arsa ngaturaken setunggal salam pambuka kunjur bateng arsanipun sedaya para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhu bagya mulya. Bapak Ibu, kula dherekaken juga sonten sugeng lelenggan katimar dumardikane bekalih temtripun sinambi hampir sani gelaring budaya Jawi lumantar Mahardika Production. Mas Rio,
Matur nuwun Bapak Ibu para tamu ingkang kidurmatan, mekaten segala salam pambuka saking kula sakonco Mahardika Musik, sinengkuyung Mahardika Audio Sound System lumantar sedaya kateng Sriman Sriwatinipun ingkang sampun kepareng sawan wonten ing kaligahan siang sonten punika. Mugi-mugi saged katampi, saged damel jambi saya sedaya para paraga ingkang ngayahi jejiban agung wonten ing kaligahan sonten punika lan menika mboten kata lumpen Bapak Ibu, kula sakonco saking Mahardika Musik kembali ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu para tamu ingkang nembe kewala rawuh sedaya kemawon sugeng lelenggahan sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun kasamaptaken. Menika ugi mboten kathah ben sugeng sonten dumateng kanca-kanca wiratama. Mas Santri dan kadang-kadang sanesipun sugeng sonten. Selamat bertugas, mudah-mudahan semuanya lancar. Ingkang wonten ngajeng ibu-ibu among rawuh, Bapak Ibu sedaya kemawon sugeng sonten. Kula sakonco Mahardika Musik ingkang sowan. Lan Bapak Ibu, kinarya nambahi kenging swasana tempatipun setunggal boko sawiji, kata-kata widuanti saking Mahardika Musik dalem sonaken. Ingkang sepisan Deno Ayu Yuli, oh lala, kinar mengajak semoga. Mbak Juli. Sowan Mas. Mbak Juli sehat hari ini. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Niki mboten pati waras. Sehat. Nembe rati lerek-lerek. Ngono. Faktor U. Faktor U. Mas saiki apa sithik lho Jan. Dindi sing boyoken encok. Nah, ning ora dadi ngopo Mbak Yuli. Iki mau wis enek sing pesen kanca-kanca wiratama. Bangsis engko aku pokoke duit karo Mbak Yuli. Oke siap. Juragane wiratama jandut ya rawuh, alhamdulillah. Nggih, mangke ditenggo. Menika sowan Mbak Yuli wonten dalemipun Bapak lagi sekalian Ibu Suprapti. Ini nanti insyaallah acara sampai nanti tengah malam. Oh, ngoten. Jenengan nggih mboten mantuk. Mantuk. Tak kira kok ora mulih. Ini session pertama kita sampai maghrib saja. Nanti Pak maghrib disambung lagi nanti malam. Disambung sama teman-teman Kalimo Soto Hadro. Iku ya paragone nek Mas Amingkun. Enek Mas Mars Stratocaster. Aku kebengi ya ketot rene lho Mas. Kowe dandan solehah. Ora sebagai pembawa icik-icik. Nggih. Mengko vokalis-vokalisnya ya elok-elok. Nggih. Niki saderengipun ngaturaken wilujeng sonten kunjuk tamu kinurmatan Bapak Ibu. Sugeng lelenggahan ingkang sekeca sinambi midhangetaken kula sak rencang. Mahardika pimpinannya sing lenggah ning kono kae. Ingkang pundi pimpinanipun? Ingkang pundi? Nika sing cemeng. Abah. Oh nggih. Aku arep muni Abah Gareng. Niki nderek WB nggih niki, Pak. Kakang Mas. Kakang Mas, oh nggih. Dulur ya. Nggih. Mbak Yuli pun aturaken ingkang jubuh kalian swasana. Menika pun aturaken ingkang laras-laras langkung rumiyin. Kemo ya wis gending, saiki langgam gending. Iki ngudang dedek bayi. Sinten Mas? Dedek sinten? Ini alhamdulillah Mbak Yuli menika lahir kembar. Ya ampun, alhamdulillah. Rezeki nggih Mas niki Mas nggih. Niki dedek sinten? Aliana Arsya Pramudita dan Dedek Alaina. Ngilmet to Mas. Yang ini kok alay iki ketok ora nggih. Iki lho. Aku ki maca kok blereng ya Mas. Baleni. Wong ya wis entek 2 sendok gede-gede. Alena. Nggih, Aliana Arsya Pramudita dan Dedek Alaina Arsya Pramudita. Semoga menjadi anak yang solehah. Amin. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Bayang kali ngomong sesuk istimewa. Iki barakane karo sing ning omah. Oh ngono Mas. Lah iya. Seminggu alhamdulillah. Lah nggih. Cih. Ayo dikutang. Cih. Monggo. Anakku sing
ndak disembret Mas Ristu. Iki garisnya abang ndi iki? Sanggup pilok ki semprotan kene benrane ndi. Oh, ndeloke kono. Oh kono ya. Iki lek ngampet tenanan. Iki apa sih? Muaske lek Ristu kira ya. Seneng karo sing nyuting jare. Heeh, jare juk brondong Cek bagus. Jane. Dibungkus oleh ra. Anake loro iki. Ngono. Walah. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Mbak Yuli, ponen dino iki awake dhewe kerja sama temen-temen sing elok-elok. Iki ya vokalis. Sing nyuting iki ya artis kok Jepang. Oh ngono. Oh, terus sing YouTuber. Sing dadi operatornya Mas Topik ku ya operatornya Indosiar biyen. Sip jos. Oh, RCTI barang. RCTI oh iya. Musisi ini ya wis ora ketung. Jebolan ngendi ngono? Arab, lek marah Arab jare. Mangga Mbak Yeni menika pun dawaken langgam Putra Nuswantara lumantar Mahardika musik. Sumangga. Bisa gawe apa? Gawe apa Mas? Gawe apa Mas Aming? Gawe apa? Iki dirungokke saka omah kowe ra sembrono kowe. Gage wani tak kei mic kira-kira. Apa gawe apa? Gawe adi. Oh, kode iki lho, dikode saka kene berarti. Kode iki taka ya wis wayah di adik kok ya. Iya, gawe adik jare. Mangga. Bisa gawe
bisa gawe. Cih, niki bapaknya banyak kang pundi Mas? Di interview dulu. Niki, bapaknya niki. Bapaknya dedek bayi nih. Lah, Mas Aming tututi Mas Aming. Nggih. Pak kula ajeng tanglet kok saged kembari carane pripun, Pak? Aku pengen loh, Mas. Aku ya iso. Aku pengen dedek kembar kok. Pripun Pak carane pripun, Dek? Aku pengen ngerti amalane. Lah ya Mas, bocorin sedikit dong, Pak. Pripun carane pripun, Pak? Wah, bapaknya jarane kula dhewe nggih bingung, Mbak, ngono. Aku pengen dedek kembar kok. Nek enek kiat-kiat khususnya kula benjang sanes wedal sowan, Pak. Tips cara pripun? Apa anu ya Mas tutorial. Sing genah nang YouTube ra enek ngono iki. Lah ya Mas, aku kok dadi pengen loh, Mas. Ini sampun rezeki. Memang saking inggil riyen pun wonten ingkang kembar, Pak. Oh, alhamdulillah. Mas berarti yo. Iki tulisannya putra ketiga kami, padahal putri ketiganya loro. Alhamdulillah. Aku kok dadi pengen loh Mas, aku pengen tips carane piye ngono kok. Nek kira-kira bar iki engko sinau bareng ngono piye kira-kira. Buka tutorial ya Mas. Tutorial. Sekali lagi selamat untuk panjenengan nggih. Selamat nggih, Pak. Sehat selalu, alhamdulillah, berkah barokah. Heeh. Kowe ra melu-melu nek kowe teko cedhak sesuk rene sowan meneh ya. Iki pupung nang kene aku arep pengen ngerti carane piye. Lek mar bareng kae yo mraktek ra iso-iso. Nyatane nek Naya Ruby mau iki ajak ya suwe. Lah iya. Lah. Mangga bisa gawe. Gawe apa Mas Agung? Gawe apa? Anak kembar. Wah angel, Mas Agung angel. Iki dadak. Wah. Nek Mas Agung mah lho, iki mau wis pacek mobil remote. Ora apa-apa ya. ya. Mas tunggal lho Bu nggih to. Kuwi ngono cita-citane arep kembar. Ngono kok. Oh loro. Mobil remote loro. Oh wis dua malan. Amin. Ya engko gek tekan ngomong kok gek tutorial Mas. Muga-muga kembar. Syukuran putra putri ketiga kami ning kembar. Lazo padha Pak Lagiman nggih. Oh iya. Mangga Mbak Yuli. Mas Aming rene. Sing rene. Sing ibot di close up. Iki rak ya calon manten. Ketoke mergo enek tutorial duwe anak kembar mau dadi ra fokus. Bayangke. Kok kudu buka YouTube kowe engko. Soale wayang mandek terus dilujur wae. Kowe mesti ra fokus kok ya. Nah, piye Mas Putra, cita-cita anak kembar? Kembar piro sesuk Put? Wah kembar telu malan. Anak yang pertama tapi piye Mas nek kembar tiga ngono ki ngaranane. Ngono kuwi cita-citamu ya anak kabeh tenan. Amin ya Allah, muga-muga tenan anu. Kasembatan ya Nduk ya. Fokus ya Le, cah bagus aja dibayangke sik. Rasa mbayangke sing ora-ora. Sing dibayangke bojone wong soalnya masalah bahaya. Aja ngono Le. Engko kayak terus engko buka tutorial engko karo bojone wong aja lho. Ora kena, sing tertib dadi seniman ki sing apik. Nah. MC-ne tertib kok sembrono. MC-ne tertib kok yo. Saiki wis marep ngulon lho. Saiki marep ngalor. Marep ngalor. Mangga wis Mas Agung rasa melu-melu lah ya. Aku mau semprit lho. Mangga Mbak Yuli. Lho, ra tenan to. Iki putra ki angen-angen engko tutorial. Sing sabar. Tutorial. Mbak. Wis isine gur tutorial Mas. Jenengan paringi nomor WA-ne. Ket mau ki pengen nomor WA-ne jenengan kok ya. Lirik-lirik wae lho ket mau lho Mas tak awasi. Mas Aming. Nomor WA-ne jenengan paringi. Nomor WA-ne pinten, Mbak? Neng ampun gelem dijak tutorial lho iki. Aja kasih ponakane Mas Agung. Oh ponakanu barang. Remuk kowe. Jaluk nomor WA-ne arep tutorial aja. Iki Mas Putra entek iki. Sing fokus cah bagus ya. Mbak, nomor WA-mu kok diawur wae, Mbak. Yo,
Matur nuwun Mbak Juli. Jane di close up kae di Aleana apa di Aleina mumpung digendong kok bisa. Lah kayak digendong lho Mas. Kae mau ngerti kuwi dong jenenge aku apa to Mbok D, Pak D tak ngono. Pas digudang ngono lho. Pas digudang. Alhamdulillah. Iki sesuk le bedake piye ya Mbak Juli ya? Ngono ki nek rasih bapak ibuke mestine ya angel. Sesuk dianu. Iki kon fotone jan mirip tenan. Jan mirip, Wah. dikei tanda disemprot pilang. Oh, sembrono. Ora kena kok ya. Semprot. Jes sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Yuli Olala setunggal lelanggaman menika wonten Putra Nuswantara. Ini doa untuk Ananda tercinta Dek Aleana Arsya Pramudita kalian adik Aleina Arsya Pramudita. Istimewa, namanya indah sekali, cantik. Mudah-mudahan berkah barokah semuanya. Amin. Mas Ristu, oh ya sing fokus ya. Iki soalnya bari sing nyanyi Mbak Bunga Genti. Nek kamu sing ra fokus Mas Putra, saiki Mas Ristu kudu sing luwih fokus ngono nggih. Siap? Aku ngerti kowe prengas-prengas ket mau Mas Mbak Bunga ya toh. Bismillah. Iki ning desane Lekmar kowe macam dicegat le mulai. Nggih, menika ingkang sowan Bapak Ibu sasampunipun Mbak Ayu Juli Olala. Setunggal ingkang wituwati ingkang saking Wedi Klaten bersinar dina ayu bunga kasumangga akan pinak mengajeng semoga. Mbak Bunga. Dalam Mas. Nah, Dik Ristu, aja di close up lho, tanganmu meneng wae waluwil kuwi zoom in, zoom out terus ket mau. Apa nih? Lho kuwi lho kamerane iki nganu, senengane nek ketemu Mbak Bunga ngono kuwi kan ya. Aman ya? Aman. Nggih, Mbak Bunga monggo lho salam langkung rupiah saderengipun ngaturaken tetubangan sumangga. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng sonten kagem Bapak Ibu tamu ingkang kinurmatan. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca mita sinambi midhang jam. Iya ra fokus genting Mas Ki Kadur, Mas Ki Dik Ristu. Ora ya Mas. Ora. Aku kendang lagi ngisor. Iki nek sing seneng brondong loro kabeh lumpuk iki angel. Sinambi midhangetaken campur sari. Mahardika. Ya, dari mana Mas? Ini dari Jogja sebenarnya. Kuwi mulai siaran mung ben ketok adoh wae. Aku saiki nek Mas Gareng iki lenggah ning Jatinom ning ya saiki lesare ning Bayat. Juragane Mahardika kuwi. Juragan buah juga. Juragan buah. Terus juragan sound system. Juragan sound system. Terus juragan apa meneh Mas? Juragan apa meneh Mas? Apa Mas? Buah wis, sound system wis terus. Hah? Alah medeni. LC kuwi Ladies of Campur Sari. Oh, seperti itu. Enggak iso juragan penyanyi. Oke, lara mudeng kok ya Mas. Bapak Ibu menawi ngersakaken Campur Sari, ngersakaken penyanyi ingkang kados menapa kemawon mangke saged paring dawuh Abah Gareng. Nomor penyanyi mau ganti anu Surono Genset ngono kuwi padahal Ki Surono ki dalang ning kene kuwi sembrono. Ganti anggur apa ganti melon ngono senengane. Padahal jeneng penyanyi lho, Mbak. Ya kuwi kan biasa wong lenang. Nyemoni. Nah. Nggih, Mbak Bunga, menika penaturaken malih ingkang jumbuh kalian swasana nek piantun kene senengane sing alus-alus. Oh nggih. Iki diaturke laras meneh siji. Bar kuwi agek penyanyi sing saka Jakarta Genti, nggih. Tak siarke ke Jakarta, guys. Udah suka Jakarta kok. Mas. Pulang dari Jepang. Pulang dari Jepang. Koncone Hanamichi Sakuragi. Ya. Menika penaturaken anggap malih, Mas. Apa, Mbak? Maria. Oh, wis pensiun kok, Mbak. Niki nggih dibawani napa langsung mawon, Mas? Dibawani 750. Oh, bawa. Nah, rak nggih ngoten. Nek sing ngakon ki Mas Agung sing dawuh. Ya. Lah bar niki mangke Mas Agung kian. Lah iku arep bawa. Sing arep bawa putra saiki ya monggo, Apa? Mas. Mas Putra. Monggo Mas Putra. Monggo yo. Ayo gek bawa. Oh, Lekmar, cocok. Lekmar monggo. Wis tahu, sing durung tahu Putra karo Menco. Anu, pinsut berdua. Yo, Menco wani anu, Mas Rio. diabani Lekmar. Yo. pinsut. Iki nggo ben Lekmar langsung di WA. Yang kamu nyanyi lagi ya yang. Oh ngono ta? Heeh ta Mas?
Lagi mau. Aman Mbak, jaga jarak ini 5 meter lebih kok. Kayak kembar. Ya nanti tutorial lagi. Nggih, ternyata sing duwe cita-cita putra kembar ki ya ora mung Mbak Yuli tok, jebul lek marep barang. Lah nggih, Masis nggih. Aku wis 5 sih, dilempohno aku sesuk. Ya kan durung genep. Wes. 5 ki ganjil, Mas. Ah buka wadi. Mbokne sih. Ada nih. Mbokne siji. Monggo Mas.